sampeane bohong kula isin kelanu wong bintang pantura Mimi Neneng sih masih beli Mimi Neneng Kang Udin Kendil masih beli ya masih Mama Kuno Kos Madura ngomong dewe maksudnya sampai kakang keder bahasa izin wira karo sahabat membanggakan ku setia Bapak tuane Naura terus sampeyan bintang pantura disenggol maning kanggo bintang pantura uga Mimi Neneng kang kenil bintang pantura singgol lagu terus ulang Mama Mimi Jepri masih beli Mama Mimi Jepri Bapak tuane Bos Naura Komben Bapak tuane Naura Bapak tuane Naura Bapak tuane Naura Bapak tuane Naura terus Bapak tuane Naura maning Bapak tuane Naura Bapak tuane Naura terus Bapak tuane Naura Bapak tuane Naura Bapak tuane Naura kakak kula melang sampeyane gawe wirang isin kelanu wong Mimi Neneng bapakku asik masih di RTP kanggo mamaku Mas Duki Nox Lapina kanggo ayo Silweho mamaku ngomong dewe maksudnya sampai kakang keder pikir izin wira karo sahabat membanggakan ku setia bulan watir kang kaji ingkar si janji sampeyan rayu ngomong iblis sampai hati kula kepriben kang kaji sejen karo bengen yen beli percaya kakang kiwani disumpah jiwa lan raga demi cinta kakang pasrah aja izin
dikawin. Dalan-dalan Mimi Neneng dalan. Coba belum ngomong bari ati kakange bunga apa sing dadi pikir Mimi Neneng terus bulan demana sampean Mimi Neneng. Waktu bengi wayahe bulan purnama
kakang wis rong taun wawasi kita hubungan aresmana aa ijen wong si paling eman sayang ake rintangan nih bos Catering ake halangan alasan duwe Catering amani wayuan aresmana diwani aresmana Anjawati Bos kakang Catering. masih tetep saya aresmana lamun kakang bener iman lan bener arepan sayang bos Catering aresmana kula nunggu tanggung jawab aresmana awal bengi janji akan tekan biyen ora niat bos Catering ora pengen aisan mani kula rene kula nrima sanaisan bos Taiwan aisan sing paling eman matu akan ngerti aisan wis duwe rabi tapi kepriben kula beli payu wong siji wis lawas hubungane aresmana segalane kan kula isi kula pengen dikawin aresmana lamun kakang bener iman lan bener arepan sayang aisan bos Taiwan kula nunggu tanggung jawab aisan ake rintangane ake halangan alasan duwe anak lan rabi aisan wayuan kakang bliwani oh aisan bos kasih Taiwan oh aisan bos Taiwan Anjawati aisan terus kakang bos Taiwan masih tetep saya aisan bos Taiwan lamun kakang bener iman lan bener arepan sayang bos Taiwan kula nunggu tanggung jawab aisan tunggu kang suwenan maning lamun bos Catering saking lemenan pengen kesanding bos Catering
restu sing kuasa tunggu kang sebulan maning kang rasmana yene sampeyan kang rasmana pengen kesanding kang rasmana aja bati suning karjanji kang rasmana bos catering wah bener yen wis jodoh pasti bakal dadi siji Kang Rasmana bos catering loh bener bos catering